Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya netepi dawuh-dawuh dalem Gusti lan ngupadi mujudake iman kapitadosan dados putra-putra dalem Allah ingkang kinasih. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu riyaya baptis dalem Gusti. Kados pundi Gusti Yesus dipun baptis dening Yohanes Pembaptis wonten ing Kali Yordan. Temtu baptisan dalem Gusti menika boten ateges lajeng mlebet dadi wong Katolik. Jaman semanten dereng wonten agama Katolik. Gereja Katolik utawi gereja Kristen menika le wonten saksampunipun Gusti seda lan wungu mulya mekra dhateng swarga. Mila baptisanipun Gusti Yesus sami kalian baptis tiang-tiang sanesipun ing jaman semanten ingkang dipun baptis dening Yohanes. Bentenipun rikala Gusti Yesus dipun baptis wonten swanten saking swarga, iki putraku kinasih kang gawe renaning penggalihku. Menika dados pratandha lan temtu kepyaan kados pundi Gusti Yesus menika estu putraning Allah ingkang kinasih ingkang sampun kersa manjalma lan gesang kados umat manungsa wiwit lair wonten ing brayat ngantos dewasa. Gusti Yesus makarya lajeng nggih dipun baptis kados tiang-tiang sanesipun ingkang tinarbuka dumateng pawartosipun Yohanes Pembaptis ingkang nyawisaken margi tumrap rawuh dalem Gusti, tumrap rawuhe Sang Mesias. Mila Gusti Yesus dados tulodo kados pundi baptisan menika nggih ngemu suraos komitmen nglampahi menapa kemawon ingkang dados dawuh-dawuhing Allah kanthi setya. Mila tumraping kula panjenengan sami tiyang Katolik ugi tiyang Kristen Protestan ingkang sampun kabaptis. Baptisan menika boten namung sekedar ritual inisiasi dadi wong Katolik, dadi wong Protestan, ning menika nggih kepyaan pelantikan yen awake dhewe dadi putra-putraning Allah kang kinasih, kang gawe renaning penggalih dalem Allah. King menapa kok saged adamel renaning penggalih dalem Allah? Awit kados Gusti Yesus ingkang sampun paring tulodo. Gusti kanthi setya mbangun komitmen nindakake menapa kemawon sing dadi kersaning Allah. Mila yen kula panjenengan menika nggih purun dibaptis, mbuh kuwi pas bayi lumantar tiyang sepuh sing ngersakake baptisan, menapa nggih baptis dewasa, menika ateges awake dhewe ya mbangun komitmen setya nglampahi menapa kemawon sing dadi kersaning Allah. Aja ngasih ingkar, aja ngasih mblenjani. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula
kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi rohing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 3 ayat 13 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus tindak saka Galilea menyang bengawan Yordan manggihi Yohanes mundhut kabaptis. Yohanes pancena ora karsa ature. Leresipun kula ingkang kedah panjenengan baptis, jebul panjenengan ngrawuhi kula. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan. Kareben jalaran wis sakmestine aku padha netepi kabeh kersaning Allah. Yohanes nuli nuruti kersane. Sawise dibaptis, Gusti Yesus tumuli mentas saka ing banyu. Lan saknalika langit katon menga lan Gusti priksa rohing Allah tedhak. Lan ing kono keprungu swara saka langit. Iki putraku kinasih kang gawe renaning penggalihku. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing minggu riyaya utawi pesta baptis dalem Gusti Yesus, kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Gusti Yesus kanthi andhap asor jejering putraning Allah ingkang kinasih, Allah ingkang kersa manjalma dados manungsa, kersa dibaptis dening Yohanes. Ora terus rumangsa luwih suci, luwih apik, luwih dhuwur pangkate tinimbang Yohanes, ning tetep andhap asor nindakake menapa sing dadi kersaning Allah kanthi bungah. Menika ingkang saged dados tuladha ingkang sepisan tumraping kula panjenengan sami. Dados pribadi-pribadi sing andhap asor menika ya tetep hormat dumateng tiyang sanes ingkang mbok menawi sacara ekonomi utawi pendidikan utawi jabatan mbok menawi langkung rendah tinimbang awake dhewe. Gusti Yesus tetep memperlakukan Yohanes sakmestine. Awit Gusti Yesus kanthi setya nindakake menapa sing dadi kersaning Allah. Ingkang kaping kalih tentu kula panjenengan kaajak ngunjukake atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit sakramen baptis ingkang sampun kula panjenengan tampi. Lumantar sakramen menika kados Gusti Yesus piyambak kakepyakaken dados putraning Allah ingkang kinasih, ingkang adamel renaning penggalih dalem Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami nggih lumantar sakramen baptis ingkang sampun dipun tampi awake dhewe ya kaangkat dadi putra-putraning Allah. Boten namung status ning estu awake dhewe dadi putra-putraning Allah kang kinasih, awit awake dhewe ya tansah ngudi nindakake nglampahi apa sing dadi kersaning Allah. Mila lajeng nggih awake dhewe bisa agawe renaning penggalih dalem Allah. Saking mriku kula panjenengan lajeng saged paham, saged sadar kepriye awake dhewe bisa agawe renaning penggalih dalem Allah utawa kosok wangsulipun agawe gelaning Allah gumantung anggone awake dhewe nglampahi menapa boten sedaya kersaning Allah. Mila dosa asal menika lumantar sakramen baptis dihapus, diilangi supados menapa awake dhewe ora gampang
cenderung dumawah ing dosa. Awit dosa asal menika sing njalari awake dhewe gampang banget dumawah ing dosa. Sakramen baptis sampun ngilangi. Mila yen awake dhewe kok tetep wae luwih gampang dumawah ing dosa, luwih kelu marang panggoda, menika mratandani sakramen baptis namung ritual, namung kegiatan biasa, kaya mangan, kaya ngombe, kaya ngrokok lan sapanunggalane. Ora ana efeke, ora ana paedahe marang uripe awake dhewe. Ning nek pancen sakramen baptis menika estu dados daya kekuatane awake dhewe mbangun iman, mila ya awake dhewe tansah ngudi lan berjuang aja ngasik dumawah ing dosa, ning tansah wantun lan setya nindakake kersaning Allah kang Maha Kuwasa. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.